Bing pamate sing nyekar gedah Mbak Ari saking Bangkumis. Bangkumis. Waktu yang kali kuding ngersakan lagune Banyu Langit. Niki kembang rawe sega jamblang Mbak Ari dari Mia dari Pak Pardi. Lan dulur lanang saking Klaten niki Pak Puji saking Klaten Santrela niki Rini Bali Gula niki bing ngersakan lagune sega jamblang. Ki kudu Mbak Ari kabeh. Niki ngaturke wilujeng dalur men kagem sedaya penggemar nggih Mas Abang. Bima Sakti saka Kabupaten Cilacap. Oh nggih sami nyepuyuh. Ismaya Jati. Ismaya Jati. Bima Maneges. Genta Sentrama saking Bandung. Terus wonten Kopendes. Kopendes. Ya, saking Sumpyo. Sumpyo. Lan niki KSSC. KSSC. Sugi SSL sedulur Sugino Laras. Nggih. Sami nyepuyuh. JM nggih sak wonten sing nyengguyung. Pandu Suwargo. Pandu Suwargo. Matur sewu nembah nuwun. Nggih. Nggih tumplek blek ya Mbak Ari. Nggih. Penontone full. Jane mung kepengin ndeleng raimu, Jon. Aduh, Jon. Raine niku sing. Kadawan apa kula Mas Togo? Nggo dinginke anu kaki Puji nang pertelon pasar wae dimungsi ora dodol kuwi kepengin maring ngene. Ya dibasa kayak gitu kan. Pak Yadi, oh nggih Pak Yadi ngira apa. Ya dulu Mas Supri sami rawuh. Nggih. Matur nembah nuwun aja. Oke, anakku dutan lagon. Gelang alit dibawani. Nggih. Mandan sistem kula kali Mas Toko kan. Kenapa ngapa? Kula ini si perawan sih dadi. Isinan perawan. Donya kelimpik ta. Oh iya. Bedana anggar perawan karo ora sih anu keprime an? Anggar kula sih perawan yang kelimpik cicing-cicing. Cicing-cicing. Lah anggar anu wis. Beda karo sing dan sing pinggir bumi na. Wong gur nyekel. Cekmek kowe. Anu kowe penoleh sing dicekel mbok malah ditutupi. Lah anggar randa kuli nyekel kaya ngapa? Anggar randa ya wis wah. Ya jakarong mendesah lah cicing. Lo nyekel mik niki lho Mas. Oh nyekel mik ya. Ya, lagune gelang kali dibawani. Kula kali nyuwun digambangi nggih Pak Dik. Oh iya digambangi karo anu kuwe anu Aa Sukir. Aa Sukir. Iya. Nggih si Mas lho Mbak Ari. Oh Mas. Mas Alo tuane. Tua sih lho. Tua bener to kawan klopo ya. Tua. Oh ya kuwe nggon ana sinden anyar ya karepe ya. Lorok diri, lorok diri. Tua sih kena buk leter malah. Uroh. Penting kan ada. Membiak mayan. Yuk kembang eh. Or. Halo. Jane kok anu kanggo dur-duran kuwi suarane aja bae jane jamune sapa jane. Jamune apa? Jamune apa? Jamune sapa? Jamune. Jamune apa jane? Nduk. Nduk, nduk apa? Nduke mertuane. Ge, angger kepengin suaramu kepengin bening maning kepengin dadi. Ge, kepripun? Nginum kumkuman blangkon. Blangkone ya gak? Iya, blangkone dalang mijon gue sing kendong sing telung bulan nang omah ora dinggo ora 10 tahun malah ya 10 tahun banjir banyune ke diperes gue di namaring cangkemmu nggih. Oh coba ya gue loh lambe gue ya sus nyelip blangkone ya lik aja gue lu blangkon pundek. Suarane Oh.
aja. Baru ketemu kowe jan gemes. Gemes kepengin apa kok? Kepengin anu kowe ngremet. Ngremet suaramu. Kok pengin jejeg. Tek suaramu tek colong tek wek ngedewi. Aduh. Kang kalinya. Yo joko yo blon. Ah ilate jamele-mele kaya kadal lah. Lho niki kan maksudnya menjiwai lho. Yo menjiwai ya ilate jamele-mele ayu-ayu ilate mele-mele yo. Kan ora cabang ilate. Ora cabang yen dijidai derane monggo derane ki wong nembang apa wong gemblung. Lah kan men kaya Mas Mugi lho. Belam Yeah.
Sumpun nggih, Pak. Sumpun nggih, Pak. Kowe banu batian adol basur. Sampe niki nggih, Mas Tono. Dingin lho. Ya nang kondutan Segat Jomblang kok kelangenane Pak Guru Lasti yo kok dingin ngene. Nggih. Kelangenane biasane ki ateng bawangen. Ke biasane sawerane nganti satu tembang. Alhamdulillah. Niku piyayine ingkang ngasta kacamata. Pak Lasti. Gua diminangkan nih, pokoknya kita lu ngelakuin ke jantan lagi ya. Dia lagunya Segat Jomblang. Sedikit. Kok ngerti ini bongkar teratap? Ampun jengkelan, Mas Togo. Ayu, ayu, lengop. Ampun jengkelan, lengop sih nopo? Lengop, L-E-N-G-O-B. Kula lengop, lah kula sih perintahan jenengan, berarti jenengan? Lengop, ups. Iya, ceritanya melu-melu lu jongko. Lah, kula sih perintahan dan jeneng. Kena lucu lah jadi jiplak-jiplak kami dekati gue. Ini kem anu Segat Jomblang Mbak Ari dari Mian. Ini saking ugui saking Pak Parti. Saking anu kemudian gula Pak Puci. Kalau lo pengen nih balik gula waktu terlatak santelan. Oke. Ini sampirannya biasanya ya min-minnya ya rong atus. Ya kok anu menanak tuh. Cuman lo ya kudunya dibagi satu sewa. Iya, iya. Harus sih ngomong nang. Iya, iya, beres. Harus sih kelantar nang kabel, kabel lah cek lalen. Kabel, iya betul. Disele, iya, disele. Monggo, Cong. Lagunya Segat Jomblang. Di bawah nih ya nomor. Di bawah nih sih. Di bawah nih, di bawah tas apa bawah apa. Bawah nih kayak gunung Galunggung. Iya, gunung. Gunung Kebun Biliran serkep ke serkepan. Gunung Oh,
Atau tamu yuk, makan sekat jamblang nang lagu nang yang diputar yuk. Yuk. Thank you.
Sana bandrole dewek-dewek. Lho kira-kira nang gerik sing pinggiran eblek ge bandrole 200. 200. 200 kae sing sing mandan dhuwur kae. Kae sing mandan dhuwur kae padha bae isi 200 lawe. 200 lawe. Lho kae sing rambuté kobaran. Sing rambuté kobaran kae ya mandan mending kae 250. Lho kae sing piye? Kae anggar sing piye? 300 lawe. 300 lawe dikurangi 1 lawe. No, gara bersih piye? Bersih ke tanu piye lurah? Lurah apa lurah sinden? Ini bayarannya 1.500. 1.500. Iya karo bongkar traktor bangsane sisir. Cangkemmu ngri ngomong. Lah kok bersih ari? Bersih ari wis ora diragu kena maning. Ora ragu kena maning kae termasuk ke timnas kae. Loh. Lho kan gelar sing sinden sing tua-tua kae ya sinden sing tua-tua kae regane 50.000. 50.000 iya. Kalau enggak pas limut. Oke bocah. Eh sing pinggir dewek 35 besi di korting. Lambene kene opo? Ya saiki garing Mbak Dia lho yo. Yo disepok kaya ngapa? Bocone tukang kendhok gelem-gelem dhe ora tukang kendhok kok gelem. Lho, becak-becane kok ya waluyo lah. Asih kurang apa, Mas? Lah, bandhuke be laler menclok be anu kepleset. Bukan bandhan. Asih prawan. Oh. Asih prawan. Kurang dhe bojo. Nggih. Oh, kok ngono sih dibapokan ya tek-tek. Aja buka kuaci lho. Ya monggo sing ngomong dhewe kaya ku. Tak kene, Pak.
Anak-anak kidul sih. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Mas. Tenang bae, Wanuyo wingi sore aman melunyo. Aman terkendali nggih, Mas. Aman melunyo wingi sore tenang. Sing ora aman, Mas Togo. Marah bojomu melu bareng nyong parit. Lah iya mangan, nggih mangkat mangan bali mangan. Bombong pokoke. Bombong banget. Barana anu sing anu dalane sing gregalen alon-alon, Mas. Bapak belet. Yo, niki wonten pangulihan lagune ten Bamangan. Nggih saking sinten iki? Niki saking Pak Guru Lastri. Iki biasane ya ora tukang abang-abang biasa. Alhamdulillah. Juragan iki lho, juragan. Iki biyen guruku biyen. Nang SMP 1 iki guru nangku. Ku anu guru cara biyen ki Pak MP. Guru PMP. Pendidikan moral Pancasila. Pak Lastri guruku kok. Sing iki padha bae tuane karo nyong. Ya lagi tembangan. Lagune tembangan. Mang nak wae sih dan sing halus ya lagune sing halus halus. Halus ye. Bisa. Halus kaya pilah. Ya lagune tembangan dadah. Oh,
sepisan maning. Sepisan maning dari siapa? Ega Karisma Mutiara Jingga Jaya Bertoti Sudumolo Jendol. Senengane deneng ana jendole lho ku jendole sing mare kenapa iki? Ah iya, bocah dhuwur ya dhuwur ngaten sundul tratonggon. Hari dalam biyungane ta iya ndek. Apa nek pole-pole ku romane, romane. Ramane, ramane ya. Di sepot kaya ngaba. Ega Karisma Mutiara Jingga Jaya Bertoti Sudumolo Jendol. Yuk. Langit baik kok. Lho kan dikersakan saking Bangkumi sekali pangtuyan saking Kelata Kali Udi. Mengko nang gara-gara Pak Sartono lagune jalung tali kutang nggih wis digawane buah sekresek mentrep. Matur banuwun Pak Sartono juragan odong-odong. Kang Telata anu nandur Purwokerto. Niku mungkin Mas Barus kan duet niku. Heh, duet ya mengko karo kaya panon tali kutang. Mengingat masa lalu dengan Mas Bagus. Oh, iya, ya wis ngono apa-apa nyepong tuwa ya nek dulu cukup didulan karo cukup dirungok. Yo pisanane iki lagune Banyu Langit ya. Dadah, siap. Monggo. Monggo.